Iki lho Besti, menuku dino iki. Dino iki aku arep masak pare, Bes. Delok entahlah iki pareku, panjang dan besar. Masak pare siji ae iki wis cukup kanggo lawuh sedina. Parene ning kene arep tak kancani iwak klothok. Iki iwak klothok sing wis mari diguwak kepalane tak goreng dhisik. Bumbune ning kene aku gur gawe brambang jahat, brambang baik lan lombok abang. Mesti iki engko ono sing komen, "Masak pare yu, apa ora pahit?" Yo ngalah Besti, sing jenenge pare iku ya pahit. Sing ora pahit iku tahu. Pahite pare iku koyok cerita kehidupan ning drakor iku lho. Pahit dan terzolimi. Apakah ada Bestiku di sini yang cerita kehidupannya seperti di drakor? Pahit dan terzolimi? Kalau memang ada, tenang Besti. Karena di akhir cerita, kamu akan menjadi seorang CEO. Iku ceritane ning drakor, akhirnya ngono dadi CEO. Ya muga-muga ae di kehidupan nyata ya ngono. Wong-wong sing terzolimi dan dijahati iku akhirnya menjadi seorang CEO. Wis pariku wis mateng. Lanjut ning kene aku arep goreng tempe koro. Tempe koro iku mau sak papan regane 12.000, Bes. Iki Besti, tempe korone tak goreng selimut, tak tambahi irisan godhong bawang. Timbang tempe bengok utawa tempe dele, aku lebih suka tempe koro, lebih empuk dan lebih gurih. Itu menurut saya sih. Selera orang kan beda-beda ya, Bes. Seperti kamu suka jengkol, aku suka pete. Iki tempe koro yang diselimutin wis mateng. Rasane kriuk-kriuk dan mantul. Apalah artinya makan tanpa sambel? Terasa hampa. Hampa seperti dompet tak terisi. Wes Besti, iki menuku wis mateng kabeh. Iki tak tambahi kerupuk warna-warni seperti pelangi. Ayo Besti, sini merapat. Sing duwe sego empok aku tunggu kehadiranmu di rumahku.